Angkas tegas sekas nyanto sani satya budya pangakase Dora Angkara Hari seno kakti natulan rama Bos Op gojlak man gojlak ya. Panji budaya ya, Pak. Panji budaya nggih. Wah, samatong nggih nggih para Srikandi lan uga para satriya-satriya ingkang samangke badhe tumuju wonten sajroning alun-alun tansah panggiya raharja nggih. Wah. Us. Panji budaya ya man panji budaya. Hei. Yo. Jagat katon padang jingglak man. Oh. Yo. Nggih para satriya-satriya kang jumangkah gagah wonten sajroning alun-alun man kowe. Lho niki makaten kala wau Sugeng mulai amadangi jagat raya kumlaring kagungan seni turangga rinengga kesenian tradisional panji budaya Son pambagya sagung pamirsa kang winulya kita warga agung jaranan panji budaya kang mijil saking sanan kita tulung agung kang dipun pimpin dening Bapak Entin estining kita pagelaran kita amawelah jare tiasa nuju prana sinaratan memuji mugi Gusti paring berkah yuwana jaya mulya jaranan panji budaya ho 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 ho
saged pamirsa kang winarya kita warga hidup jaranan bakti budaya kang mijil saking sanan akel tulung agung kang dipun pimpin dening Bapa Endin etining kita paglaran kita Emanuela jaret ya sang nuju prana sinaratan memuji mugi Gusti paring berkah ayuwana jaya mulya jaranan panji budaya piak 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 monggo sesarakan kalian tulungga panji budaya katuran wilujeng dalu lan uga katuran pinarakan nikmati pasigatan dalu punika. Os. Kliyak jumangkaing dening para satriya dalasan para Srikandhi. Ingkang samangke tumuju wonten sajroning sasana alun-alun wonten pahargyan dalu punika tansah mangya ing rahayu katon rampak lelampahe lan uga katon gandes luwes lenggih pasuryane lan uga katon cumara busana lira kang ngagem busana abrit ya pan hop ayo lo oh ayo yo lo hosa hey ho hop la katon lelenggahan lagi para Srikandhi kang sampun jumangkah wonten sajroning alun-alun lan uga tansah ngasta lenggih kang wujudipun pusaka pecut Kyai Samandipan kang upat-upat benang lawe bebasan sabetke gunung jugruk segara asat ya pan wah kan mula padha sing ati-ati ya Ger sira waspadakna aja najak kang aran kala mangsa jin setan dedemit ilu-ilu bangas pantilan uga sak liya-liyane ya wah maneka warna wujude lan uga maneka warna cacahe lan uga ana singa bareng kang gegiri sinetranya kang kadya dening grahana tutuk ira mangkap sak ambaning buaya ciptaku siung kang bebayani lan uga gegirisi ya Pak pun bujangkane ngatur kang sampun lumebet wonten sajroning sanggara pamujan nedya pandheng wonten sak pucuking grana nyuwun dumadi wonten ngarsanipun Gusti kang hakarya jagat ingkang samangke lumantar saking kuku sing duwa kang kumulun ingkang angganda arum ingkang angebaki wonten sajroning sanggar pamujan lan ugi tansah keparingan dumawahing wahyu kamulyan nenggih panji budaya wonten ing dalu punika tansah nyumingkrihke sakabehing pedhut angin daru kang apa-apa ana sajroning alun-alun dalu punika
sumingkre lamun ora sumingkre ya jelebakan tak seblake ya Kang Pusaka Lira kang wujudipun pecut Kyai Samandiman kae wah. Woi ya. Hei ha ha hei. Boy. Oh. Siraja latih kala bangsa iki satriya ning praja satriya ning nagri Panji Budaya. Wonten nggih para Sri Kandi kang sampun siap siaga pelang tanding ana sakjroning alun-alun dalem mriku kan. Wah. Hop. Ya. Yo. Amuk Jaya Krata Surarmata Ger Panji Budaya wanwa. Hop. Yo. Prayitna para prajurit. Mula padha sing ati-ati Panji